Kok 200 juta sampean iso duwe oma sertifikat alias SHM. Kok murah kurang 200 juta? Iya, ukurane 6 kali rolas. Nek wedi salah paham deloken video iki sampai mari. Omahe konsepe nduk jero perumahan wis padet sepino tonggo sik cak yo. Lho, memang iki omahe konsepe semi-semi perumahan. Cidek karo musola lho, dalane ombohe 6 meter full paving lah, wis gak tonggoan karo demit maneh. Terus akeh free-ne sisan. Selain surat SHM, iki kok wis free pager sredeke, free pager permanen, free kanopi sisan. Lanjut nang kene cak yo. Lho, karpote gowede mobil Veloz iso mlebu Pajero Innova Fortuner aman yo. Lah fasa depane yo sing ngene iki yo. Oma-oma perumahan klasik modern. Nah, nduk kene kena ge parkir sepeda. Tenang ae, peda sampean gak usah mlebu. Wis parkir nduk kene aman, soalnya wis free pager. Terase kena gawe cangkruan ambek koncone, ambek tanggane, apa ambek bojone. Pokoke gak ambek selingkuhane. Wis ono pilare lho, voice pol. Lanjut ya. Nah, iki kusene nggae anu yo, kayu jati. Tadi raib ngerokok iki tak jamin kesurupan. Ruang tamune lumayan gede. Wis plafone dukur, wis apik sisan yo, boys kekinian. Lanjut nang kene cak. Mlebu maneh nduk kene iki ono ruangan sing kena digawe musola, kena digawe tempat makan, ruang tengah, ruang keluarga atur dhewe rek yo. Nah. Nang kamare ono loro iki cak yo. Kamar pertama nih lumayan gede, kena gawe iclik gaya apa rek yo? Wis anu rek komenen, gaya apa sing paling enak nduk kamar iki? Ojo lali yo ditukokno gorden ning kate gorden sarunge bojomu suweken. Lanjut nang kamar kedua, soalnya apa? Iki kamar jejer dadi enak nyepile. Nah, kamar kedua ono jendelane dadi anti sing namae sumuk-sumuk alias ongkep-ongkep. Nah, nang kene iki ono kamar mandi sing kena diadus wong 30, klosete wis kloset duduk, wis keramikan anti rembes, wis takei ebak gawe tandon banyune. Nang mburi kene iki ono dapure cak yo. Lho wis ono wastafele, wis ono jendelane. Dadi nek masak sampean buka ngene rek yo. Ben apa? Ben angine mlebu metu. Lah saiki tak sepilo masalah harga cak rene cak. Padang titik pikirane wong-wong iku. Rumah ini suratnya wis SHM, lokasi nak Wringin Kurung Surabaya Barat. Iki perbatasan karo Surabaya Barat. Tidake Benowo rek yo. Wringin Kurung ngiling-ngiling kono yo rek yo. Tapi kok kamu pengen survei langsung aja WA yo, nomor ada bio profil. Oh iya rek yo. Oma iki DP-ne 200 juta, harga kese 450. Suratnya wis SHM. Engko sisae iku diangsur selama 6 tahun tanpa bunga. Lho, kurang enak apa? Wis ndang digas rek yo. Sing ndelek oma, ready unit iso kredit cukup bondo 200 juta iso manggoni iki rek yo. Wis ngono info tok aku nek pengen takok-takok apa pengen survei apa kurang jelas langsung WA nomor bio profil. Kalau saya sungkan nggak usah izin. Tunggu serang kabeh. Orang sama-sama kurang siji surga. Bye bye.